Yang lain-lain pasti bisa. Ayo kene nak, ndi mau. Ayo cepetan, ayo. Ayo. Operator mic, ayo setelah maghrib. Nah, ayo salam, sung banter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, seneng aku ini. Nama, alamat. Nami kula Arsaka Dirgantara Pramudayanto. Masya Allah jenenge. Panggilannya? Dirga. Hah? Dirga. Panggilannya Dirga. Alamat? Alamat rumah kula teng Congkrang. Wah, Congkrang. Mriki kalih sinten Dirga? Kalih Mbahe. Lah, kalih Mbahe? Nggih. Mbah Kakung napa Mbah Putri? Mbah Putri. Mbah Kakungnya ten pundi? Mbah kakunge teng omah. Lah, ayahe ten pundi mboten budal niku? Ayahe gek teng omah. Ibuke? Teng omah. Lho kok teng omah kabeh? Ya pun pulang kerja to. Hah? Wes bali kerja to. Oh, wau tesih kerja, saniki nembe pulang kerja. Pulang. Gek nyusul sampean mrene paling. Boten. Lho sampean biasane nderek simbahe. Nggih. Nek bubuk barang ya nang gone mbahe, mboten ten kene bapake. Boten, kula teng griyane orang tuane kula. Oh, ten griyane orang tuane. Lah niki kok karo simbahe? Wong tuane ra iso ngeterke. Ora iso ngeterke. Sampeyan ngopo kok pengen teko mriki? Napa pengen apa? Ra apa-apa. Gabut. Hah? Gabut. Gabut. Timbangane gabut. Kok krungu lek nang kene ana pengajian? Aku teko melu mbahne yuk. Walah teko melu mbah ngono ae. Perkara mbahe mangkat melu mangkat ngono wae. Heeh, nang omah men ndelok TV yo. Wes timbangane ning omah ndelok TV yo gabut. Kenal wong iki apa ora? Ora ya? Lho ora kenal. Jan tenan kok. Lah kowe munggah ki arep apa? Arep apa munggah? Tilawah. Hah? Tilawah. Iso apa piye? Iso. Tenan. Al-Baqarah. Oh, ora meyakinkan. Iso. Iso tenan apa ora? Wis tau melu lomba tilawah? Tau melu lomba tilawah? Melu. Tenan. Melu. Nondi kuwi lombane? Ora ngerti. Entuk juara apa ora? Telu. Juara 3 pesertane mek 3 pisan. Wah, ora. Piro pesertane piro? Pesertane iki piro ya? 20-an. 20-an. Wis saiki kelas piro sekolahe? Aku kelas gangsal. Kelas gangsal. Sok nek wis lulus pengen mondok napa mboten? Alah wegah mondok. Lah pengene apa? Pengennya sekolah wae men kayak iso ketemu ibu ya. Lah nyapa kok wegah mondok? Nang kono ora kebiasa tangi. Ya. Oh, ora kebiasaan tangi. Ya wis. Cita-citane apa cita-citane? Paling ya anu. Apa? Lombo sih. Lho kok iso mbos sih? Milih ndi ya dadi camat karo dadi ustad milih ndi? Ya persyaratannya nang Indonesia susah tenan kok. Lah ya mangkane. Oh nek Indonesia persyaratannya susah. Mulane mergo persyaratannya susah kudu kualitas. Saiki tak kon milih, sampean milih ndi dadi camat karo dadi ustad, milih ndi? Camat ae camat. Nyapa kok ora pengen dadi ustad ngopo? Kula ra iso megang tanggung jawab kok nek wedine atine malah sok-sokan dadi. Iki jan nasihat sing luar biasa. Wedi ora iso tanggung jawab kok atine gek sok-sokan. Berarti akeh ya ustad sing sok-sokan ya. Ya akeh no malah ono kasus sik kae lho malah apa viral kae lho. Es tehmu jahake. Yes. Ora oleh ngono kuwi. Ora oleh ngono kuwi. Bocah. Ya wes sok dadi camat tapi sing apik, dadi apa wae sing apik. Yo. Ya gendang tilawah tarungokke. Ayo. Toh, ngene iki jenenge apa ya ora sok-sokan kowe? Wong nggon lungguhku kok mbok nggoni. Apa ya ora sok-sokan ngono kuwi jenenge. Ya wis ora apa-apa wis ikhlas aku. Ayo ngono, aku tak lungguh nang ngisormu. Lungguh tilawah kok. Nah ngono. Wis, monggo Pak Ustad.
Ayo. Dang. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya pantes lah nek juara telu. Innallaha la yastahyi ayyad riba masalah. Terus nggih. Ayyad riba masalam ma ba'udatan fama fawqaha. Siji maneh. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. Ayo si tongkas, ayo. Sing nada dhuwur, ayo. Ayo. فأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله. Wes. Ngopo kok karo merem-merem oleh maca? Sambil ngampet nafasku kuwi jarene trikes kok gurune. Oh, sambil ngatur nafas kuwi trike saka gurune ngono kuwi. Heeh, mengke ra grogi. Ben ki ora grogi ki merem-merem ngono kuwi. Aku ket mau ndelokke balon Marsa ngono. Wes kowe iki mondok ae kowe iki. Asline sampean gelem mondok top ngono akhire sampean. Oke? Ya, Oke? ya. Ayo tos. Wis. Kok sampean iso ngaji, pinter, ono bakat sampean. Nggih. Oke? Ya wis. Dadi ustad ya. Ya wis, ya. Manut ya. Manut. Oke. Ya, tak kei hadiah sarung, gelem ora? Ya. Sarungku mas sarung katok iki. Hah? Sarungku mas sarung katok iki. Nggo sarung kathok. Ya wes, ora usah dijunjung. Kene tak paringi. Nah, iki sarunge. Iki sarunge cap mangga, ana fotone Abah Anja series. Opo iki? Foto. Apa? Kok beda? Beda piye? Kene rapat komisen kok iki. Nek kene ora komisen kok iki komisen ya, sembuh-sembuh. Sarunge batik apik. Ayo kata-kata sarung mangga. Ayo nggih kata-kata. Sarung mangga mantapnya terpercaya. Top. Kene tak sangoni. Yo sangu ora? Hah? Ora duwe. Lah yo njaluk sangu ora? Ora Aku ora nggo sangu aku. Lah iya saiki tak paringi gelem ora? Ya gelem lah, sapa sing ora gelem. Nyuwune pira? Sak-sake mawon. Sak-sake berarti 10.000. Lah pira? 200 kene wes. Karo kuwi ambil kuwi satu. Hati-hati itu Al-Qur'an nak, buat ngaji ya nak ya. Buat ngaji. Buat ngaji sayang ya. Ini. Kamu namanya siapa? Aska mau tampil apa? Adzan model Mekah apa adzan model Sokor ini?
Jiharka. Wah, Jiharga ayo. Lanjut. Engko mari ngono tak kongkon liyane. Ayo. Engko bar iki Kordi. Ala nek sampean isone Korni, Syukur Muni. Ayo gendang. Ayo Aska. Allahu Akbar Allahu Akbar. Ah. Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Aska, langsung hayya alal falah. Ayo. Hayya alal falah yang kedua. Hayya alal falah. Hayya alal falah. Ngono, ayo. Hayya 'alal falah. Nah, saiki nek Kordi iso gak? Hah? Lupa. Ya wes isomu berarti kuwi tok. Nggih. Saman ngaji ning iki TPQ apa TPA apa Madrasah Diniyah? TPA nek ora salah. TPA nih gak salah. Namanya apa namanya? TPQ Anandia. Yo TPQ nak TPQ Anna dia. Kamu udah sampai Al-Qur'an belum? Un. Juz berapa? 14. Bener. Bener. Kamu menghafal enggak? Enggak. Oh enggak. Coba sekarang baca salah satu surat pendek di juz amma di juz 30 yang kamu bisa. Ayo. Al-Ikhlas. Ojo Al-Ikhlas. Wih aku lu elek engko dadine. Yang agak panjang, ayo. Mana Al-Kausar? Al-Qadar. Ayo, inna anzalnahu fi lailatul qadar. Hah? Nah sagedmu mek Al-Kausar karo Al-Ikhlas kuwi tok. At-takatsur. Al-hakumut takatsur. Hah? Anas. Oh ngene iki ustazahe malu ngene iki sampean. Masa ngajinya udah sampai juz 14 kok At-takatsur enggak hafal, Al-Qadar enggak hafal. Padahal ngajinya udah sampai juz 14. Ayo. Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar enggak hafal. Al-hakumut takatsur enggak hafal. Ya udah kalau enggak hafal itu surat Ibrahim. Coba Anas gak apa-apa, Anas saya kayak apa bacanya, ayo. A'udzubillah, ayo cepetan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Nah, terus Malikin nas. diulang, qul a'udzu diulang. Qul a'udzu birabbin nas. Oh, ngono ku masih kurang bener, Nak. Masa ngajinya udah sampai juz 14 kok tajwidnya belum pas. Ini titip pesan ke ustadz dan ustadzahnya untuk pendidikan dasar anak-anak, tolong sekalian makharijul huruf dan tajwidnya harus bener. Karena anak-anak itu kalau udah terbiasa ilate mulai kecil nanti sampai dewasa dia akan susah. Ditandani niku angel. Qul a'udzu birabbin nas. Harusnya gitu, Nak, ya. Nah, belajar lagi tajwidnya. Oke. Udah ini tak kasih sarung karena waktunya udah mepet. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga, kualitasnya terbaik tenan. Ya wes yuk ambil Al-Qur'an itu. Ah, udah. Udah, nih, enang Aska.
Aska, sampun nggih kula nyuwun agunge pangapunten nggih. Sepurane. Ngapunten ingkang kathah keranten wekdal nggih, mohon maaf banget. Insyaallah mangke dalu kurang lebih jam kedua kula tasih kembali ke Muntilanten kene Darussalam dan kene Watu Congol insyaallah. Kula nyuwun pandonga, nyuwun agunge pangapunten mugi-mugi sedaya maslahah manfaah barokah. Al-Fatihah.